nggih betah to Mas Cahyo. Mboten perkara asma, niku tempo. Tempo. Irama. Lah aku rene ditagap poso rene tempo. Kok angel mentok. Tegese kuwi iki lho. Ketukan ngene iki lho. Iki lak santai. Lek cepet ya tek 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 ngono kuwi. Oh, irama. Nggih, niki nuhuni pamundutan sedulur wonten ing Laladan Polorejo mriki Mas Cahyo. Awit menika mboten duga mana saestu awit sedulur Polorejo menika ngiras pantes iki bersih desa, ngiras pantes nglumpukne warga masyarakat ugi polo kepala desa sak kecamatan Babatan. Nggih. Mungguing bersih desa sing ditindakne setiap tahun sing dalange ora tau kecer nggih Mas Cahyo Kuntabi. Nggih. Niku katresnanipun Piyai Polorejo ngoten niku. Mila mumpung jenengan wonten disekseni karo Piyai kabeh, mbuh wis ping 4 apa ping 5 aku lali. Engko yen ping 5 taun ngarep mboten sah dipun bayar penuh, cukup 50% saja. Niku pun ketara nyata mboten namung panjenengan Mas. Ora rampung lek ngomong. Dereng 50% itu tegese 50% DP, 50% pelunasan. Ngomong ngono. Wong ngendikane jenengan rene ora usah dibayar, sing penting turane kena ditukakne sepeda motor. Saiki kok buat-baran ora dibayar ora apa-apa. Mergo mau wis lunas. Lah lek kula mboten kemrungsu, mang dibayar ya kono, sakko dibayar ya kono, kula pun ikhlas, Mas. Wah, elok tegese jenengan ku berdharma ora golek materi nggih. Sesasi kepungkur wis dilunasi. Oh, alah. Dadine karek nyaur igo-igo. Mula raimu tak sawang bucet kok kene. 750 tok, Mas. Alhamdulillah barokah. Lek mboten lantaran kados mekaten nderekne panjenengan Mas Cahyo, kula nggih mboten samar menika saged menika nggih ngeten iki sabet jagong paribasane kumpul dulur wonten ing Laladan Polorejo Mas. Namung ndedonga muga-muga sak cekapipun bersih desa sedaya masyarakat wonten ing Laladan Polorejo manggih kawilujengan kebagas warasan selamat dunya kelawan akhirat. Amin. Ingkang baken mugi-mugi sing tani ya tandirane ya melimpah ruah. Bebas dari hama. Nggih, ingkang dados Mbah Lurah muga-muga pinaringan seger waras. Amin. Ingkang dados pejabat muga-muga nggih sedaya menika dipun ijabahi Gusti Kang Maha Agung kebak ing kamulyan panjang yuswa. Amin. Amin. Tenan nyambut gawe lek karo Mas Cahyo tenan. Wong nonton iki dukono dukene ora nek senggawe. Lah niku mergo katresnane Piyai Polorejo. Kula niku nun sewu mayang tanpa ada peran serta para penonton sing salapangan penuh. Saya bukan apa-apa. Yang artinya yang melestarikan budaya wayang, budaya Indonesia bukan dalangnya, namun seluruh penonton yang tercinta ini. Tepuk tangan Polorejo. Nggih tenan niki Mas nggih dititeni mawon wong tegese tenggene Polorejo, kanca-kanca desa lintune niki dereng ingkang wonten ingkang dereng napa bersih desa. Alhamdulillah Polorejo menika sepisan dalu menika Mas. Ngaten nggih. Murwakani menika wujuding bersih desa, muga-muga iso resik samubarange, resik penyakite, resik godho rencanane manggih kawilujengan kebagas warasan. Amin. Sampeyan ndongakne kaya pinter Mas Gareng. Nggih, wong pacak wis dilunasi sak wulan ngeten iki kula nggih rada encer Mas. Iya. Mune tegese panitia tanggung jawab. Ana lho, bar wayangane panitia digoleki angel. Nate kula akhire mulih nggo Avanza, nate ngoten niku. Panjenengan bar wayangan panitiane lunga mulih ora ning digoleki turu ora tangi. Mboten temu ditelepon ra diangkat. Bareng jenengan solusine Avanzane sing di omah kula go mulih. Alah sami kalih kula Mas. Pripun? Aku mulih bar dagel jruk medun goleki sing di omah ora nek. Sing duwe panitia ora nek, warga masyarakat ora nek. Langsung kula bablas nyamburi Mas. Nyawa? Pitik jago tak jupuk. Oh, jenengan Avanza wong sakmene bali aku ya pitik jago wae kan cukup kok Mas. Apa ya cucuk gareng kaya ngono iki. Lah ya jago ya cucuk to Mas kok ya. Nggih niki ngiras pantes nggih niki napa nggih ngleluri budaya Jawa Mas.
Paribasane lek ngonceki barang sing ora bener kerto aji. Bayar paribasane kan boten leres. Ingkang baken sedaya masyarakat Polorejo khususnya menika dukuh wonten ing tamanan mriki weh tenan sak RT 5 yuta. Lek 12 RT pinten yuta mawon Mas. Iya bayangno kuwi pawa ditukokne dawet jagung iso nggih nglangi. Lho wong mboten namung damel lagi lek niku. Wong nggih ngunekne speedboat mawon kiyat. Oke, alhamdulillah. Mas Gareng. Nggih wonten gandeng pundi-pundi Gareng niku identik dengan penjabaran alamat yang sedang wayangan. Gitu? Nggih, leres. Niki desane napa? Niki desane Bumbu Rame, Mas. Apa Bumbu Rame? Lah Polo niku napa? Bumbu. Lah nggih Rejo Rame. Lah nggih, niki tenggene Bumbu Rame niki nuwun sewu. Niki napa meneh Pak Dino Sugih, lurahe Pak Dino Sugih, Pak Haryanto. Lah hari niku Dino. Lah Anto Sugih. Nah, Pak Haryanto ki dina sing sugih. Kula dina sing sugih dalu menika didamel wayangan. Yalah. 2 periode, muga-muga masyarakate ayem tentrem, padha seneng aja enek sing gontuk-gontukan, aja enek sing pliruk-plirukan, napa meneh jenenge jaman saiki jaman modern, Mas. Pokoknya dolanan HP ya sak becik-becike. Nggih. Aja ngatek dolanan HP sing dingge ngeslot, sing dingge apa ku ora bener. Nggih. Lek iso ke dolanan HP iki ya dingge nilpuni tangga-tanggane ngoten. Lah ngopo tanggane ditelepon? Lah ya nggih kok lek bak bojone ora nek ditelepon kan kena dijak COD, Pak. Waduh. Ya. Mboten niki Polorejo silakan diterjemahkan. Po ki apa? Lo ki apa? Polorejo. Ayo. Popokane priyantun seniman wonten ing Laladan Ponorogo. Oh nggih. Popokane niki teng mriki Pak Haryanto nyengkuyung. Mbah Dewan kekalih nyengkuyung, Bu Camat nyengkuyung, masyarakat sedaya nyengkuyung. Kula popokane priyantun seniman wonten ing Laladan Ponorogo. Pak, tepuk tangan untuk Mas Gareng Pacitan luar biasa. Lagi siji lho, ayo. Lo ki tegese lomo samukawesipun mbok bilih mriku sedulur sedaya ngawontenaken tasakuran ora munggur kerto aji ning banyu mili pasugatane. Niku wah tenan Mas, soto teko, rendang teko, sate teko, kopi teko, teh teko. Kok Padang ini. Sampai ora ngerti, aku wis matur karo panitia, engko yen bar limbukan lagi hadir hidangan itu. Wah, lha niku sakit cantut tali pondok, kadang-kadang sinoman lho, Mas. Kuah bedo teko ku urung tak pangan ya diundur neh. Dadi kula sok mriki nggih klingsiren. Lah sampe kurang cepet le, Dar. Wis jare tak cepet-cepetne wong lagi tak rage wis diundur kok. Mosok tak buru kaya kirik. Iya. Kaya remen ing penggalih merga saged nimbali panjenengan ugi kanca Madangkara. Siap. Terakhir, Jo mengamengo sok beneh nambok ping 4 ping 10 undang dalang iki wae. Nggih. Niki. Leres, wau Pak Lurah dipun paring dawuh, taun ngarep bersih desa tetep wayangan kula. Nggih. Dagelane nggih Gareng. Nggih, alhamdulillah. Nek Gareng Semarang. Mas, mboten napa-napa. Kula pas job teng Blitar. Pak boten saged. Mboten saged kok. Nggih. Wong arep golek sandang pangan jenengan iki kok ya paling mboten nggih napa niki dum-dum to, Mas. Dum-dum. Pokoke ya aku lek rejeki jenengan pikantuk rejeki, para dagang pikantuk rejeki, sinoman anggenipun cantut tali wondo parkir nggih pikantuk rejeki. Mergo diayomi karo Pak Lurah. Pak Lurah, namanya Pak Lurah Haryanto. Harapannya ke depan Polorejo semakin ngrembaka dan jayeng bawana, tepuk tangan. Rinten kelawan dalu manembah marang Gusti eling sing gawe jagat ora liwat ning 5 wektu. Yan hari yan niku yan. Mbok yo aja nganggo yan ngono bae. Lah pancen yo ngono. Harian. Aduh. Kok
ya nganggo yang barang to. Lah ya tiwas dilunasi bae ora iso nerjemahne. Yang tegese niku lumayan. Arep tak nggih nyaur utang sok kliwon wis diwenehi dik sesasi kepungkur. Sampeyan mau yang diutang? Lah wong jenenge apa meneh BRI mekar kuwi lho Mas. Wah aku wis nate kaya kemrungsung. Ya terakhir Toto wigatining luar biasa dipun rengkuh dulur mriki menika 2 periode. Anggenipun dados lurah atau ke kepala desa. Kepala desa ke aduh. Cucu. Kakek kene ke penak keadilan untuk semua masyarakat Polorejo. Oh, tetep iso nadyan spontan jos garing dilarang. Nggih. Pak panjenenganipun Bapak Haryanto menika lembah manak semanak tur aruan sopan santun ora bedakne wong cilik lawan wong gedhe. Lamun to bengi iki ora munggah aku nyawer ketoke men kula Pak. Kowe iso balik rono neh lho. Lho kok pripun wong jenengan kakek mawon kene mumet ndase. Lho ning ndi-endi dalang karo garengi sing ngompani dalange sing nyemes garengi. Oh ya gareng sing kadang so nyemes aku bagian anu kok udu cemes kok. Dik, dinten menika mujudaken tasakuran wayangan sedalu natas dalange Mas Cahyo Kuntadi. Saben wayah bersih desa ora lali dienekne kaya ngene. Kaya ngene. Ngeman tangga teparo mergo yek bendina 55 yuta kuwi ora kepenak. Pak mriki. Kok yo nginang ngene ngoten bingung Pak ngoten iki temutek ngoten iki nggih mumu. Kudu iso. Zaman saiki garing kudu cepat, akurat dan juga bermanfaat. Lah iki apa kaya polisi apa piye? Wong aku kan dagel mosok kaya polisi cepat akurat tanggap cak debak paling. Iya. Wong iki ukara lho Mas kaya wong kelas kula mawon kok nggih ngapunten Mas Cahyo nggih. Cahyo. Nggih. Cah nggih. Cah kuwi tegese bocah. Bocah sing linwih diukir jiwa ragane marang tiyang sepuh kekalih dadi bocah sing budaya ngerti marang tracila tata caraning Jawa. Jos terakhir yo. Iya kuwi wonge. Mas. Sip, kula beli nek kanca Mas Gareng. Wonten. Ini ada bintang juga dari Ponorogo. Oh, nggih. Priyayi Kidul Margi. Oh, apa jenenge? Lho, kene nengen apa aku? Kene nengen ki jurusan kono ning gone alun-alun. Terus? Lek rono ki nang Madiun. Lek ngulon minggok ngalor aku ya apal. Endi wi? Dong Banteng. Oh, tanggal selawe Dong Banteng. Nah, karo sampean to ya? Nggih Mas. Nggih, kula pesen setunggal nggih Mas nggih. Apa? Sing bingisane teko ngendas. Oh ya. Monggo Mbak Lucy coba cublak suweng Mbak Lucy Brahman dari Ponorogo. Oke, yuk. Piyayi loro iki sing jan ngentek-ngentek ning Ponorogo. Anggere nek wayang ya mesti Mbak Lucy, Mas Gareng, Patitan lho kuwi. Kek sinten sing ngendika? Kula. Lah mbok tekan demit aku rene sik pisan iki.
Ngono dadak cekek demit lho. Lah wis sumpah Mas Adom jumblek alhamdulillah lho. Mbak lek Mbah Lurah Mbari atau nembe niki kula. Amul kemaklum mencelok mriku. Nun sewu. Nggih. Mboten kok kula umum mboten nggih. Nggih. Sing usul teng Mbak Lurah dagelane mangke Mbak Lucy niku kula. Mergo kula ndek dasar. Mumpung tasik bar sawah, mangke yang besar dibeleh niki mangke. Rencana kula besar belek. Ndelek. Timbang dibeleh. Iya. Niki lek besar mboten dibeleh Mas Nur sewu. Piye? Isik rutin dikombor. Mergo kurang gede. Lek didol ora payu. Yen aku dadi Mbak Lucy kudune ora trimo. Diluan kuwi luwih enom lho, kuwi ngelokne sampean kaya ngono mosok ditampa. Alah mboten napa-napa dereng numpuk ibu kula. Kene kula ngomong lah ibu kula numpuk kok idoni. Lho, aja mbok idoni, aku mbok idoni ning Jambon ilere teko saprene urung mari. Ora mesakne lho nek Jambon, enek Jambon dadi panu. Terus mbok idoni ning Medion dadi kurap. Kowe nyenyek lho, ora ngerti fungsine sapi. Nyuwun sewu nggih Mas Monggo. Yoyo. Nggih. Fungsine sapi, ilere sapi kula kena nggih maskeran. Ilere sapi kena digo Maskeran, mari mempercantik, memperhalus kulit. Lho, ya ta? Mari ngono kulite sapi lho, Kena nggih apa? kena nggih karpet, kena nggih hiasan. Tas, Lho, kena normal. sepatu. Nggih sepatu, terus letong. Kuwi kena tinggi pupuk kan. Pupuk organik kuwi lombok karo tera kuwi diwenehi pupuk. Letonge sapi kuwi mari subur. Piye rek kena urung? Wis kena urung? Ya wis ora masalah dek iki kada saiki kurap saiki brenyeh ora apa-apa. Siji sing kudu mangerteni. Apa? Susune sapi memberi gizi kabeh piyai-piyai ning kene iki lho. Lho, jaman tanggoku kena gizi buruk nggih nyuwun sewu. Pak Lurah wis mumet kok. Arep nukokne susu anggarane kan entek kok. Wah, akhire aku ngadeg le ning arep bali desa terus sampai wong sacek. Yuk. Wong sak ceko mbok empengi. Upamane sing kok empengi Pak Haryanto lu terus piye? Nah, makane saiki Pak Haryanto malah mulus. Mergo Ya ku mau empengmu ta. Mbek kedaluan sok mau. Pak Mas yo kok yo. Ngeten lho, Mbak Lucy sewu panjenengan lah asli piye Ponorogo. Nggih, alhamdulillah. Tegese suasana di Ponorogo sing pirsa lan jenengan. Nggih. Kula setiap sowan Ponorogo sing mirsani nggih kados mekaten. Nyenengaken to? Napa niku sebabe napa? Piye mriki ngantos ngoten niku? Piyai mriki niku karena cinta budaya, nguri-nguri budaya lan ngurip-ngurip budaya. Tur panjenengan nek wis dicintai piyai Ponorogo kadung gandrung jenengan ra tau dinyang, nggih ta? Nggih. Sepiro-piro nyah lho piyai Ponorogo iki ngono kuwi. Kowe piro? Sembodo. Kowe bengi iki piro yo? Aku rata oke. Aku nangis pengen ngene. Mergo ngene, Pak Haryanto itu kan terkenal piyainya baik gitu. Nggih. Tadi niki wau sak rombongan Bu Camat beserta lurah-lurah kecamatan Babatan mboten saged rawuh karena nembe studi banding di Magelang. Niki sing makili para bapak tarik-tarik sedaya. Nggih. Tur kanca-kanca lurah ngrasani ngeten, yo rasane nelongso mboten saged nenggani pagelarane Mbah Lurah Polorejo karena Mbah Lurah Polorejo niki terkenal piyaine entengan. Leres. Sae dadi kanca-kanca sami getun mboten Supel saged. ngoten. Nggih, sae wis nyah-nyah piyaine. Nah, iya, Nggih to. saking- Mbah Lurah kang ndi to? Lah, iki ngelem kan mau roh iki. Lah nek kecak lho puweteng. Awakku Mbak Lurah peten to. Ndi to? Yo Yo sewu. terus yo peten. Endi? Kamu ndi Mbah Lurah? Oh, kuwi lho sing rek maneh dijambul kuwi lho. Sing sanggowan iki. Kok goreng? Oh, kan. Oh, nggih. Oh, sandinge Mas Goreng menika. Iya, pundi? Mbak Lurah ke sing nganggem sopok cempeng dik. Oh, alah, masalah. Ngomong petang-petang. Piyaine. Wong sing digoleki kena Mbak Lurah ya. Arep lumer iso ngenang ngene. Piyaine hitam manis, auranya sabar. Leres. Nggih. Nggih, halus. Salam saking kanca-kanca Mbah Lurah, tapi estu malam hari ini luar biasa pagelarane. Hargane kok yo. Dalange kondang, Dalange yo Mas dalang Yo murah. Kuntadi. Wis sapa sing ora ngerti? Kicah yo Kuntadi. Dosen isi Surakarta. Dalang percontohan. Jadi iki para dosen-dosen kabeh sinabohi. Yo. Nyapa? Aku tak ngalih rene.
Lah ngopo rek? Urung sampe dagel raiku bonyok idu tok. Lha iki Lho kuwi saka semangate Mbak Lucy kok ya. lho kok semangat apa semangat iki sindan apa ula sawa. Lho kok lagi ngomong kok nyembur kancane. Kowe ora ngerti lho sinden kuwi ya. Aurane sinden. Sinden kambune wangi. Lah iki mendung. Sinden ki ambune wangi-wangi. Lho, oh, abah sinden ki mengandung emas batangan. Kok tak naik kelat-kelat dadi emas setengah gram rata. Aku ora dadi mas batangan kok yu. Lah apa? Aku bar mangan bakso. Ora dadi batangan kok. Mbak Lucy kalian Mas Gareng. Kajatipun bersih desa. Bersih desa. Nggih, wonten awala niki. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Saking keluarga besar KUD Sukamaju, saking laladan Sukorjo Ponorogo, menika klebet Pak Karsono wau, nggih. Kagem Pak Dalang Cahya nyuwun gending caping gunung kalian ninggal katresnan. Iki dawuh. Gending menika kagem sedaya pamirsa sugeng mirsani wayang kulit sedalu natas bersama Dalang Ki Cahya Kuntadi sampun kesupen benjang tanggal 25 April mirsani wonten Desa Kedung Banteng. Matur nuwun saking KUD Sukamaju tertanda Bapak Haji Karsono SP. Nah, nggih niku. Ugi wonten melih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Pak Dalang kula Mbah Untung sing mbau reksa apa iki? Gogo Kalang nggih. Gogo Kalang Timur. Kula nyuwun lagu Kembang Rawe. Lagu niki mangke kula aturaken sederek Anggi sing dodo cemoy. Nah nggih. Kalih sederek Suprih sing dodo cemoy. Nggih. Iki warung-warung ya do dikirimi lagu. Nggih. Ugi menika malih setunggal saking Mbah Wotahid mantan kami tua Dukuh Polorejo Krajan. Nyuwun gending utawi sekar gula klapa Kembang Rawe. Gending menika dipun aturaken dumateng Bapak Haryanto Kepala Desa Polorejo saha pamongipun Bapak Suhari SH sekalian selaku anggota Dewan Perwakilan Rakyat dari PKB, juga Bapak Ibu BPD lan LPMD Desa Polorejo, ibu-ibu PKK dan Karang Taruna, konco-konco kelompok tani se-Desa Polorejo dan sedaya para penonton. Caping gunung riyen ya. Ning kula niki badhe ngentune salam rumiyin wong saking penggemar jenengan pun sami nyewa kendaraan demi mirsani jenengan iki rombongan ten mriki. Saking pundi? Nggih, saking Kelurahan Keniten wonten, saking Kelurahan Beduri wonten, saking Babatan wonten, komplit niku nyater mobil. Alhamdulillah. Spesial untuk Mbak Lurah lek ndawi ngeten. Engko Kang Canono Mas Gareng teko limbukan wae pun beres. Untuk malam hari ini tak diskon sampai goro-goro ora bayar, Mbak. Lek gak karo Cahya Kuntadi aku sulit. Haryanto ya. Mbak Lurah biar tidak sedih karena teman-teman Lurah tidak. Betul. Tadi Pak Lurah Kadipaten Kampur ya. Nggih, Mas Pur. Sakniki Caping gunung dijengglengke sing jengleng Mas Gareng sing nembang Bulusi. ya. Jenggleng caping gunung. Nggih. Pamundhutane Mbak Lurah niki mau. Mbak Lurah napa warga masyarakat? Bapak Haji Karsono. Pak Karsono. Nggih, Alhamdulillah Pak alhamdulillah. Muga-muga. Nggih. Pinter Mas. Enggak. Saben Mamerne slegore. Lah jenggleng kaya ngono, jenggleng Mbak Lurah ya semangat.
Ya wong ki lek kan wong lanang iki ya lek gedeng ya aja nemen-nemen. Lek wis ki ya ora sah kene. Wong wis wae kok ngene. Sosok wong wedok iki begel karo lanang ya ngono. Mosok lek wis bar ya ngene ngono. Beda lek bojoku. Piye? Oh, bojoku lek bar ora ngene ngono ora. Ayo ngono. Enak tenan. Yen meraja. Gak gelem disingkur. Ya wong adu rono sik. Hambung karo. Jandar kuning. Jandar kuning. Piye Mbak Lucy? Anu kurang dhuwur. Kurang dhuwur. Biasane niku gandeng pacitan kan tiange kan ten mriko pesisir pantai jadi energik orangnya. Biasane niku gandul ten wong barang iso kok. Apa nek Polorejo bayar larang-larang kur ngumbule kur sakmu. Iya. Kur ping pindho. Iya. Ya nang-nang ngumpul. Kuwi kan yang menunjukkan bahwa kamu itu seseorang yang multi. Oke, baik. Aku wis gur manut tok wae apa-apa. Wong aku seneng aku akhir bibliotek ngono ya terus buka lawang bluduk. Kok mbok barakne rono bar-barane. Ya bojomu teko. Lho, ning panggung iki nek bojo-bojoan ning panggung iki kita milik umum. Milik umum saiki kok apik nek kok mulih aku ditonjok bojomu. Kalau di panggung itu harus profesional kerja. Contoh, Mas Cahyo pun tadi kan garwane Bu Kesi. Loh, kalau di atas panggung Mas Cahyo milik umum, milik kabeh sing mirsani. Ngono tenan. Iya. Oke, baik. Kalau orang nyedek beneran demok sampai demok sesuk enek dagelan ya ndak sih. Wong lanang bingunge adoh jarene kudu sing totalitas nek wis cedhek mbok irangi ndasku aku mulih nggawa ndas apa? Ya nyilih sirah tanggane. Kok ya duwe sirah liyane. Kok ameng-ameng nyowo. Ya. Yo. Gendel kowe ngono yo. Ayo. Pacinta. Gadul mau terus. Ajang-ajangen yo. Wis kena akamu wong nyenggol wae ora kok.
Lah selebonmu nyanggone anake bocah. Wong iki kudu energi lho, sampeyan iku sik enom. Nah, lincah. Ora dadi kan imbang-imbalan. Aku lek duwe bojo kaya sampeyan energi, sing wedok ya kudu energi. Ngimbangi. Ya wong ngimbangi ya delok-delok ta yu. Wong esuk aku bar ngedos kok nyaine kon ngimbangi aku ya kapok. Kareng lari sok ngedos. Ora wis durung Purworejo. Terus wis apik demben mari yo dodolan donat. Alah tibane awakmu dodol BH. Oh iya, aku sembarang tak. Oh ya. Nah ya. Iya. Nanti Apa? Ya mbok pasti tanda nanti. Apa sajake kowe anu lek diladeni Kak Sarki kurang marem. Oh ora. Ini sing halus-halusan Aku iki. kurang wani. Cukup awakmu dhewe wae. Lah nyapa lho, iki bebas iki sing kaya Arjuna ning kene awakmu cepane kaya ngene ayu Arep cepane nuwun sewu lho Mas. Nuwun sewu lek mbake sing setunggal niki kali sing setunggal paribasan menika niki kelangenan. Kelangenan dulur mriki Mbak Birgita karo Mbak Wino. Oh. Nih kelangenane Pak Agung Dewan. Oh, Pak Agung Dewan karo Pak Hari. Pak Hari cara panang ngono ya. Sing dahar iki Pak Agung karo Pak Hari. Terus Mbak Dian. Mbak Dian. Mbak Dian kali Mbak Mira. Niki cara kelangenan niku Mbah Lurah Haryanto. Mbah Lurah Haryanto. Terus Bu Kesi sak mriki. Nah, terus niku remenane Mbah kami tuwa Iwan. Mbah Iwan lek saku. Yo RT Gupolo. Oh yo. Iya. Iya. Enggak. Panas. ngecek sindan-sindan kae yo. Nggih. Juga saking Mbak Lia, ya Pak. Mbak Lia. Monggo. Tuku meja Meja, brone gareng. karo kursi. Kursi. Warga Palarejo mugi tambah rejeki. Allahumma amin. Gandeng piyai Palarejo piyai budaya, piyai nyeni mesti lek ngamini yo ngangge budaya. Lah ngeten iki, Pak. Allahumma amin. Kersa nggih, Pak nggih? Sing kersa kula dongake putra putrine saleh salehah. Amin. Monggo. 1 2 3. Allahumma amin. Ya ibu ya Pak. Mangke meleh. Yo. Selanjutnya Bu Triastuti. Mangan sego lawuh tempe. Wah, enak niku, Mas. Pojokan alun-alun jos. Iya. Mugi-mugi warga Palarejo tansah sehat awake. Allahumma amin. Hebat Mbak Tuti lagi solekah. Aneh-aneh. Selanjutnya Bu Kesi, Ibu. Pak Kaji Bejo Pak Kaji Bejo, wah sate ini. Ayo. tindak neng Mekah. Nah, ini Mekah. Mugi-mugi warga Palarejo gesangipun berkah lan barokah. Penonton, Allahumma amin. Mbak Mira, yuk. Ono Mbah Arjo Ono Mbak Arjo, tindak Surabaya. Tindak Surabaya. Mugi warga Palarejo
tansah bagya mulya. Penonton Allahumma amin. ya Mbak Dian Munasiro Tuku botok. iki magister seni kok iso tucuk iki lho mungkin ada genderi kaya ngono gamelane ya kaya ngono apike Ketoke kelingan awake dhewe iki dadine suarane griut. sik contone sik Mir sepira Mir tuku beton Bang nah Tuku botok. nah semono kuwi Bir contone Bir ayo Bir ayo Tuku botok. Dian ya Tuku botok. Yantem nih kowe. Wah, gua gamelan dhewe. Kowe iso isine kok berbotok. Kok nesu to? Ora nesu nduk mendem. ayo Kurang gede, Pak. Kurang gede. kurang gede Enggak. Tuku botok. Kok iki piye? Anumu ki padakno karo iki lho, Nduk. Anumu ki padakno karo kono. Nano. Tuku botok. dikerune gareng ayo Karo mangan marem-marem. Jos. Pak Herianto. Mugi-mugi sehat ayam tentrem. Allahumma ape ngapunten para lenggah pancen sinden Dian iki obate keri tadi ya ayo Bir ayo Ning Surakarta tumbas maem pete Pak Haryanto kula nyuwun sawerane Allahumma amin. Iki jane sinden kok kotak amal. Iku disuruh njaluk saweran lho tembungake kok ya. Oh. Wis. Kita Dian kacau. Ayo. Kacau. Kita jagane mung karo kowe no. Ayo no. Ayo. Mbak Wino. Wae dhewe siap-siap yuk. neng dhuwur meja Dhuwur meja. Enak iki. iya Enak. aja rame-rame Kartu 5. Desa Palarejo muga-muga wargane kathah rejekine sehat awake tentrem batine ayem tentrem sakeluargane lunas utange sedaya mlampah sejatine asik Kowe golek ngono terus tak lolo cempolo lho. Kedawan. Kok iki wong gawe parian apa deklamasi? Yo. Balusi parian mboten. Balusi. Ya, iki. Apa iki? Yo. Ora lho. Ngidoni kaca. Ngidoni kaca. Terus kecemplung sumur. Terus kecemplung sumur. Mugi masyarakat Palarejo panjang umur. Allahumma amin. Enak awakmu. tuku nangka. Aku nangka. Nangka pundi Dik? Bene. Duwe to mung bar dibayar Pak Haryanto. Jere wis dibayar sesasi. Lah ya wis isik turah 75 tak ngebel tuku nangka kan yo. Terus Tuku nangka. Iya. Rupane ireng. Wong sak Palarejo sing wedok muga-muga meteng bareng. Apa diamini? lah iya kok Wis akeh dadi lokon. Dibak nggih. Apa dadak cilaka? Kok iso? Ketok ndase ya didelepne neh. Panas sing ngomong. Panas aling-aling. Panas udan udan panas aling-aling capek gunung
Mbak. Nggih. Nadyan wadon sarta Sora sulit nyetan reli ora apa setia Mbak Lucy Pasari
sembah nuwun. Bagus. Kompak rancak semangat luar biasa caping gunung. Iki kula tak salam rumiyin wonten niki wau titip salam kalian mriki Mas. Wonten Ana Salon. Oh ngaten. Ana Salon menika kakungipun nggih perangkat desa teng mriki. Oh nggih. Ana Salon kalih romansa campur sari. Wah, ngoten mugi-mugi sedaya napa ingkang dados cita-citane saged tinekan ngoten Mas. Amin ya rabbal alamin. Kula laris tanggapane. Amin nggih. Niki mbatutake lagon Inggih, Kembang Rawe. Nggih. Coba Mbak Birgita dan juga Mbak Mira Kirana. Moga tenan kok. Tindak nurun iki kok nggih. Nggih niki mau pikantuk dawuh Mbah Lurah mengke wonten sela-selaning niki hiburan badhe minggah panggung badhe nembang. Estu. Oke. Mbah Haryanto niku mau pun dawuh badhe nembang ngoten. Oke. Nggih mengke wonten sela-selaning niki mengke Mas. Siap. Nggih. Napa malah sak menika pisan mangke kajenge dikancani Mbak Birgita karo Mbak Mira Kirana. Namung dawuh. Monggo Bapak Kepala Desa menawi panjenengan ngersakaken paring panglipur dumateng warganipun lumantar tetembangan. Monggo sasana wanci kula aturaken kula tindak wonten pepanggungan. Monggo Mbah Lurah. Monggo mriki kula atosi masyarakat pun ngenteni ora mriki. Mbah Lurah. Yayine gagah gedhe dhuwur kaya Raden Bratasena. Mbah Lurah. Minggah mawon Mbah Lurah. Nggih, mriki. Minggah. Anu Mas. Dipun Gareng nek dhuwur isin. Oh nggih kula baturi teng adap nggih. Lek enten pados tiyang 3 melih lenggah ngoten nggih anu Genduri ngoten. Niki Mbak Lucy wonge pikir megah Mbak Lucy. Wah, lah nggih mboten malah kelanganane gireng niku. Tapi kan delik sing gireng. Lalu si tenggriya langkung cemeng melih. Nggih. Terus Nggih. Pripun mirsani para warga jenengan luar biasa. Alhamdulillah Pak Cahyo. Harapan kami ke depannya nanti lebih baik lagi di tahun berikutnya ngoten Mas Cahyo. Menawi mriki niku 2 tahun sekali napa 1 tahun sekali? 2 tahun Mas. Pak Haji kesupen nggih. Nggih 2 tahun. 2 tahun sekali Pak Cahyo. Nggih ngabaken mangke rutin Pak. Mugi-mugi dipun barokah kalian Gusti Allah. Amin ya rabbal alamin. Nembang napa? Biasane anu Mas Cahyo ora tau nyanyi pripun iki. Penyanyi karaoke. Nek buke mboten asal. Oh, kuwi lho istri ya, kuwi istri. Ngendikane mau kan ibu kagungan unek-unek. Nah, terus? Iki aku arep nyambut gawe karo Mas Cahyo. Nggih. Nduk anu Bu, aku aja digondeli. Nggih. Nah, ngoten. Lagune Aja digondeli. Ojo Mas Gareng. Ngendikane digondeli, Pak? Nggih to. Nggih, monggo. Duwe kali sinten niki Mbak Birgita nggih wonten, Mbak Mira nggih wonten. Jenengan pilih deh Mas Cahyo. Oh, pilih. Lek kon pilih bingung malah mandaran. Nggih, ora bingung niku pun bebas mawon, Mbak. Milih niki pripun sing penting mboten nika. Niku hari ulang tahun Ibu. cara koro niki. Nggih, Wilujeng dalu, Pak. Lho, saliman kuwi iki salim lho. Tangane malus lho kaya Ya Allah. apa iki. Anu Pak, BTW Pak Haryanto ini namanya kan sama kayak saya. Saya kan Birgita Ayu Setiani Haryanto. Awakmu Haryono. Haryanto. Berarti kan kula niku anake lha anake berarti nggih nyuwun sangu no Pak, ketemu bapake. 1000 napa 2000? Ya 1 juta, Pak. Ya toh Mas Ayo lek wong ayu iki mesti larang. Lek aku kan gratis. Dipunjuli goro-goro. Wis punjul akeh Mbak Lucy. Nggih. Pun monggo Pak Cahyo celak. Siap. Nggih, Aja digondeli ya. Aja digondeli. Nggih. Aja digondeli kok. Niku Bejo mlayu kok. oh nggih masyarakate ayem tentrem guyub rukun. Nggih. Aja Dados mlayu mrene, aja mlayu mrono.
duwe pangangen-angen cukup siji, gawe tentreme masyarakat, gawe maju ning desa makaten nggih Mbak Lurah. Siap. Kula ya aja digondeli niku. Lah ya tetep Mas Cahyo aja. Amin, Pak. Aman. Penting Mas Cahyo, kortingan iki lho rada akeh ngoten. Walah, kula nu kali Polorejo pun manut. Derek Nggih, mawon. monggo. Aja digondeli. Ya buka celuk nggih. Jangan
desa kita. Wah, kok wingi-wingi pas wayangan mboten nembang to, Pak? Mana Mas Cahyo, roh penyanyi langsung dredeg kabeh iki. Sami kula nggih ngoten ya, Pak Mumun. Boten sadeg biasa mawon. Kados Bigita njaluk sawer 1 juta niku mboten mungkin. Boten mungkin pun to, boten. Tapi nek mboten diparingi ya kebacok lho panjenengan. Wis jangan kuwatir, Dik. Dewe malih Dik. Bareng kita cair langsung. Leres, Pak, leres. Nggih. Berarti ini Mas Haryanto, Pak. Bukan, Pak. Oh, Pak. Mbah. Oh, Mbah. Mbah Haryanto. Lurah nggih. Buat Mas, Sambut. terima kasih. Semoga kita bertemu lagi di tahun yang akan datang. Mas Amin, Cahyo, ya. amin. Nggih, amin ya rabbal alamin sehat selalu. Mbak Lucy, mengke kula nyuwun pangapunten tambah sampai Oh, nggih pun to. Nggih. Sampai tansah kaya musuh-musuh nggih boten napa-napa. Pokoke nos nggih Mbak ora kok pokoke iso. Dulu dhewe repot-repot niki aku sapenak aku. Boten niku gak Bigita, gara-gara awakmu lho. Lah iya. Gara-gara awakmu wis Lah iya lho. Langsung. Aku langsung ra mendem nek. Makasih, Mbak Nuwun Lurah. katresnanipun Mbak Lurah nggih. Muga-muga. Sik. Nduk Linong, sampean nembang ninggal katresnan saged? Saged? Nggih, Mik, saged mboten? Dibeto nggih, dibeto. Saged? Nggih. Ya, saged. Terima kasih, Pak. Brigita nembang ninggal katresnan saged? Bisa dong. 50.000. Ya Allah. Reng, Nggih. kowe ya iso nembang ninggal katresnan? Saged? Saged? Saged. Ndah nembang ngono. Pak, Mas Cahyo. Napa? Kula pas winginane niku apal sakniki mboten nih. Ditutup ninggal katresnan mangke kalajengaken wonten ing gara-gara menika pamundhut. Jauh-jauh. Ya langsung bae dangdut nduk Linong lawase terus bacuke jaranan. Monggo, Dik, minum. Enggak. Maka dipun aturaken ninggal katresnan, muga-muga Pak Lurah Haryanto tidak pernah meninggalkan rasa cintanya kepada warga masyarakat Polojo. Jados. Kiai Haji Hasyim Asari, Sumangga Atur Kiai. Sugeng bersami.
Untuk Wino Nawangsi bola-bali membangkui parandene ora ana bosene. Magareng mangke kalajengaken gara-gara kula tak mbadut nelakon wahyu katentreman kamundhut saking sagung panitia. Lakon niku sik dipercaya dados donga kanthi lampan wahyu katentreman mugi-mugi andadosaken sedaya